kan pak boy, rak kaya kue jomblo kadaluarsa. Kue jomblo kok ngeras pikirane. Kue nak kue pengen repot, nak pengen muter-muter nyemut tempat nyamuk wae. Lumayan on si bateri. Tangi turu wae jogong kene. Necis ngene pendinge, Boy. Bapak mari kerja ge, Boy. Minggu-minggu kok kerja koyo melu company. Hah? Sabtu setengah hari minggu holiday. Holiday opo? Percuma aran ceweke. Yo ana ceweke ra kok wong aku Pak Boy kok padha ke kuwe. Jomblo kadaluarsa. Pak Boy opo? Pak Boy cap kadal wae. Aja gawur kowe. Oh, aku sing dijeket ora kal. Aja ah, Boy. Pak kencan karo cewek kok ora modal, kok nyilih jekete. Aja blet-blet kowe, Kal. Ora masalah pelit, Boy. Masalah iki engko pat anggone pasar. Alah, anu pasar kok jer jaketan. Kemulan sarung po ngarah ra oleh. Hah? Wes gurune kalah, sing jekete. Kalau sedelu kok langsung tak belek kayak kok. Saya tak cukup ya, Boy. Ya, Boy, tak kok cuci dulu. Heeh, tak belek kayak kuatir, Pak. Lah ngono karo kanca gua jeblit-jeblit kal. Tak dungoke min cepet-cepet oleh jedu. Hah? Min iso koyo aku, lidi iki ora nang omah njur ngowoh toke. Kekal, ora alus ke, di cewek jalan-jalan ku undani cewek eh gara numpai to, numpai apa Boy, numpai pacar apa? Hah? Yo numpai motor ya kal, kalau jalan-jalan, kue jomblo ku ngeras pikirane, ku nak kue pengen repot. Gayamu Boy jadi pacar ya kemeliti, ku putus meringis kue. Ya wis kal, aku tak jalan-jalan dhisik. Karo Pak shopping aku karo nonton bioskop. Santai wae engko mule tak jejake. Tak kok jajan. Rasa gaya Pak jejake kowe, Boy. Paling rada duit kowe iku. Wis, ujunge cek kowe kal. Pak Boy iki duite unlimited. Hah? Oh, akal. Nak nang omah dhewe aja kakean berhayal yo. Wis rene lungo ya. Nyumbuk-nyumbuke totok. Kemleti kudu pacar siji ae kok. Aja lali kal. Nak pengen muter-muter nyemut tempat nyamuk wae. Lumayan on si bateri. Terang marem pas setel. Ben muter lu kenceng. Kulo iki Boy, wis ono ah minta ya. Ya wis ra aku tak mlaku dhisik. Karo ngendep-ngendep iki tok. Nak pengen ngomong kowe yo. Ya wis guys, ayo jalan-jalan tak bengi. Brekal, brekal. Ngene iki kabare. Brekal. Betah ora ngontrak ning kene? Yo betah ra ning kene wis setengah tahun kok ora betah. Tak kira-kira betah kan. Masalahe kok wis rong sasi kok ora dibayar kontrakane. Ah, sing bener, Pak. Tiap bulan aku bayar terus on time. Tiap tanggal 5 aku bayar gajian kok. On time opo? Buktine iki rong sasi rumbayar ke. Piye? Apa dasa iki po?
temenan aku iki wis bayar. Bayar karo sapa kowe iki, Kal? Wong iki buktine orang sasi awakmu iki urung bayar. Ya biasa ra, aku bayar karo koboy. Bayar opo, Kal? Kowe karo koboy iki padha wae, urung do bayar. Wes ngene, saiki koboy celokke takoni njajali kok bayar. Wah, koboy iki lungo iki, Pak. Iki pacaran dhewe kok. Ya berarti kowe iku saiki kudune bayar. Kowe ngenteni koboy nek beli. Wah, koboy kurang ajar kok. Kon bayar kontrakan malah ora dibayarke kok. Jangan-jangan kan iki. Kita di pacaran iki. Wah, lah kuwi, Pak, becae, Pak. Ali kowe. Wah, caloroku serius meneh iki nggih dorebukan apa kuwi? Rebukan bantuan po. Mbakku daftarke. Bantuan-bantuan gundulmu iki, Boy. Rene kowe tak omongi. Kok dompet aku, dompetku ketinggalan, Pak. Jalan-jalan kok karjangku. Yo wis rene. Jalan-jalan karo ceweke dompete ketinggalan. Omahe aku kewirangan, ndralah yo aku yo kelingan. Kowe wae nek pagi pacaran nek kelingan. Nek wae bayar kontrakan gayek ngelalen. Wes goreng lagi ndi? Ojo bos. Iki duite Pak Gedulan karo cewekku. Sing tak titipke kowe nggo bayar kontrakan ndi, Boy? Lha iki tak simpen ning dompet, tak ge modal pagi jalan-jalan karo cewek. Guayane duit pak boyan limited, duit kontrakannya dibuat. Tak bayar uangnya pisane ya bos. Ini masalah duit pak giduran kerja cewekku. Kemayu meneh. Duite gorene nak ora kowe caloro minggat ke kontrakan. Boy, sido ora dinane suwinane ra teko-teko. Yo sido ra, sik deluk ki ono masalah sithik kok. Lah ayo ra, sore jare Pak nonton film bareng. Wis cepet ya, Boy. Dinane pacare jare Pak jalan-jalan kowe. Jalan-jalan apa ne wong ki dute Pak Jaluk bos kuwi bayar kontrakan kok. Oh, berarti Om ra ada duit. Gayane Pak ngajak jalan-jalan. Ngomongnya duitnya unlimited. Jalan-jalannya ditunda yo. Ditunda apa? Batal wae. Mas, lego perak. Wah siap. Ayo Pak jalan-jalan karo aku ya, gelem perak. Jangan kan jalan-jalan, udan-udanannya aku yo gelem. Pokoknya mangan nonton aku kabeh sing bayar. Nah mangane tak do oleh sih. Sak puasmu. Wah cocok iki. Kal. Oh cukup pakai-pakai kowe kuwi, pacarku kuwi tak sabruk kowe. Nek ono aneh-aneh. Pacarmu opo? Pacarmu iki mau, saiki wis ganti posisi. Kan wis oper kredit, wis tak lanjuti aku. Yo bebas ra sak karepku kok. Kulo kowe iki, Kak. Matur nuwun, Boy. Dengan majur, aku wis oleh pacar saiki. Tak tunggu gimana? Jalan-jalan ae muga-muga batal. Oh, nak uyu wis ra manjur, Boy.